aku didusi, Mbah. Wah, sosok ngono. Tapi aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak didusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Yuh, kono, yuh, kono. Mbak. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa ta? Sikile wis ngene. Kula wingi jane melu Mas Denko. Mas Denko ne anu nembe sepisan ketemu kan dereng gathuk. Iya, terus wis digathukna. Kene iki kan ketemu ping pira ya Mas ya? Pinggir rong ketemu maning kok ya. Urung gathukna pisan kan wis apik banget. Nggih bareng wis ping pindho kok kepenak. Ya tuli kepenak deh Mas ping pindho. Aja Berarti kok nek ping telu ping papat saya kepenak ya Pak ya. Wah, wis saya bobrok. Hah? Saya bobrok. Saya kepenak tuli anggere wis ping pindho, ping telu, ping papat tuli bakal apal. Wes, ora usah digathukna tumuli njaluk maning. Jaluk maning mengko maning. Maning pokoke. Iya, wah apik. Wah, Aku jane pekewuh aku. Anakku asli 6. Wih, Jenenge padha. padha piye? PI. Lah nek nyeluk nomor 1, GPI. nomor 2, ROPI. lah nek nyeluk nomor 3, Lupi. ya nomor 4, 4 PI ren. nomor 5 Den. Mau PI. Lah nek nomor 6. Dang, mun yo 6 PI ngono ndang. Lah jenenge lah PI ta meneh ya 6. Kene wis sing duwe we santai kok kono sing ra duwe ngomong 6 PI. Lah kowe iki malah mbok baleni krek sisan. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW nyadeti masyarakat. Apa meneh pas bantuan BLT sing ditumi. sapa rusak lambene sapa rusak. Tangga tanggane iso dhuwure dhewe Sing ditumi sing ora duwe. Sing ditumi. Kambi kuning rusak lambene kambi kuning. Lah kowe apa roh soto? Apa? Soto roh kowe? Ya ngerti ta? Siti. Ngerti. Lah soto karo Siti bedane apa? Nek soto panganan nek Siti wong wah cah cengoh kowe iki omong. Lho, piye ta kowe iki kok iso omongan paut ya ngerti nek soto ki panganan Siti ki wong ki. Lah nek soto panganan nek Siti wong ki wis bener to. Ora. Soto ki panganan Siti bakule. Kabeh ning donya ya ngono kuwi. Lah apa bedane soto karo Siti? Nek soto ki mine putih. Nek soto ki mine putih. lah nek Siti Ya mbuh aku ya ora tak mudeng nak kuwi. oh parakmu mrono awe mesti ae lah kowe ngomong panganan kok iso ngomong ning aku lho Lah nyapa? kowe cerita bab panganan karo aku ya kalah to Endi? panganan apa sing dicokot malah nyokot Apa Dik? oh